Coba saya menampilkan lagi mutiaranya Nugroho Laras siapa lagi kalau tidak bukan Dedek Mufidah Sofiana ya toh diaturi jumeneng diiringinya di spot terus Dedek Mufidah. Inggih halo Mas Catur Nugroho. Catur aja. Oh nggih. Selendangnya digunakan selendangnya. Ijih ya mriki kula sih saking semangat. Saya ngaten lho ta mboten kepanggih panjenengan ngaten niku kula semangat sekali. Pokoke ngantek ora ngantek bayang apa dadi bojo niku tak kaya apa. Nggih makane niku lek menawi enten sing pengin dados bojo kula nggih kebahagiaan anu. Kudu kuwi ngladeni lho. Upama kira-kira noman buruan ngene ana sing minat tuh sampean ya gelem. Nggih, pokoknya mau apa-apa adanya ya mau. Mau ya. Gitu lah. Penonton luar biasa banyak sekali yang datang malam hari ini. Sekali. Kamu pastinya kan presiden hebat nggak kalah dengan Mbak Ratih. Coba kamu juga parian dong. Iya. Ini namanya klegen ya. Klegen bisa, kliwonan ya bisa. Kamu pilih yang mana? Oh iya. Oke mantap. Alah, mbok aja jedak-jentik ta lho. Aku ki arep ngerti wong itu jentik kuwi. Piye aja lho. Oh jangan diri. Iya di mana ya? Parian yo cocok. Oke. Tuku jangan. Tuku jangan. Ya. Neng endi ya? Lah neng endi? Bakul sayur ya kok bingung. Neng ora deng tuku jangan. Jangan. Karo tuku jadah. Karo tuku jadah. Muga warga kliwonan. Heeh. Pinaringan rezeki kata. Amin. Pak Mufidah iki luwih pinter katimbang Mbak Ratih dadi parian pindho iki jek iso kok nduk aja. Ayo pisan bae hebat-hebat. Iki ana sing WA pirang-pirang nduk, lan ana sing request juga. Iya, mau itu ana sapa Pak Mardiono sapa jenis klepu dulu kan kamu juga tak ajak pentas ke sana. Terus Pak Harto yo saka kono yo request. Ana caping dulu njaluk dibawani lho. Oh. Ya, lan uga ana dandang gula Semarangan. Dandang gula Semarang yo ono, pantun Semarang yo pokoke temane Semarangan. Tapi nek kamu caping dulu sing lho bawa jenenge. Nggih. Ya. Kalau ini yang jenggleng siapa? Yang jenenge aku dong. Oh gitu. Kamu gimana toh? Iya. Apa banget bapak-bapak kepala 3 meh 4 ki iso jengleng apa piye? Nggih. Nek mung jengleng Mufidah pira wene ya Gong Mas Agung. Tak netik dayane jeneng. Oh iya, tak toke kabeh nduk sak jenengku. Ah, toke kabeh wis ora. Kan ditunggoni garwane wae koyo ngono. Ayo. Aku ki ditunggoni karo apa padha wae iki nek rumah sampe. Napa nggih? Iya, aku. Kadang kala jenengan nggih anu. Piye nek ora ditunggoni bojoku aku apa? Lesu ngono kok lek pas ora ditunggoni. Oh. Kaya bersul. Ora, aku ki nek ditunggoni malah seneng. Bodok rupanya. Pancingannya kan tadi. Ditunggoni seneng ora ditunggoni luwih kok yo padha senenge.
Aku jangan kita elek loh. Ini pertaruhan pernikahan itu. Ayo bawa capek gunung selendro mau pelak jegleke. Bebas saya selendro juga nggak apa-apa. Ya selendro. Ya. Ya. Niki Mbak Mufida yang terang. Ya. Ya. Yeah. Terus masalah ya ampun. Jenengan jane iki saking semangate apa melampiaskan. aku ingin bagi suaramu sih. Buat aku ya iso. Aku ini buat gaya apa iso lho. Gaya apa itu? Tegese gaya suara lho. Oh iya. Kok kamu bisa suara meliu-liu, miring-miring, deteng-deteng ini? Ya itu namanya penghayatan gitu loh. Oh, penghayatan. Ya, penghayatan dalam menembak, meresapi setiap liriknya dan melodinya. Tuh. Meresapi mergo basah. Burung-burungnya sudah basah. Apa itu apa? Basah dikit nggak apa-apa toh. Oh maksudnya basah keringat gitu ya? Iya, terus ya ya. Tak jengglek, mau semarang toh. Kak, kurang powernya itu masih kurang gitu loh. Kalau bisa itu semua diacak-acakin gitu loh. Ya. Acak-acak kabeh bawang itu. Yo. Iya. Halo, ampun, wah, ngeten iki garwane jenengan, masaku ngono ya jenengan Nek wis kadung mergo yo. Uncake kabeh. Wah, mungkin karena banget kok bercari. Nggih tapi Apa juga? aku nemen-nemen toh. Ya, kan menang. Roti jatuh atau tak halus ya sih. Kayak dialusin gitu. Cekokmu merah marai Greget. keder awakmu ora iso to. Nggak tahu. Coba teruskan. Coba. Gumun karo aku.
ceria. Gumun karo aku kowe. Iya. Gumun banget gitu loh. Ya ampun, aku malah semisal jadi istrinya jenengan paling aku udah kabur duluan deh. Wah, ya aku kok kabur yo bener-bener di rowe. Lah, sorry. Kalau kamu lari, akan ku kejar sampai manapun. Tengah. Aduh. Aku gak percaya. Pasti biasanya dalam itu ceweknya banyak. Yes. Jadi mati satu 1.000. Apa? Lembang sing apik. Oh, iya. Iya. Iki kok nek ra diure tekan lho iki. Reme blong. Lah ini kok saksi nih. Ayo. Ini mau ngendi ya. Pengen main cerai kok lagi. Sing sabar nih, Mbak. Kok nek sabar iki wis bojoku wis paling sabar. Sinden kok. Presiden kok ya ling lebah mana kayak wis nyenengke injil. Sinden kok kaya wong budak. Injil. Gede. Ayo. Lah aku diajari yo karo Mas Pengging kuwi. Wis ora gampang gabungan aja kok kan. Ayo udah kembangnya lho. Nugroho laras ora sembarangan lho. Kowe ngerti slogane Nugroho laras? Apa itu? Gayeng gumargeng. Apa? Gayeng gumargeng. Gayeng gumanggeng. Dengan slogan malah wis metu. Aku kepo loh. Nah, ya sesuk tak kandhani. Iya. Ya, terus. Dasare pengrawite ya sing enom. Ono najan ana sing sepuh sebagian ning sepuh kambil santene kental. Upane. Jarane lek sinden lek sithik di gua. Ini nek sinden. Heeh. Nek yoga. Iya kok kalian sithik mati. Tegese mati pasarane lho. Oh iya, ampun ngoten niku to ya. Yo nyambut gawe iki ana klerune wajar. Kok mangan itu mesti ya nek kecere. Heeh. Coba. Aja kok ngono kuwi. Diganti. Injil padahal. Dudu santet kula niku. Oh, dudu tabiatmu ngono kuwi ya. Mboten lho niku kok Mas Pengging kok ya. Oh, nggih. Oh, bendina lek ngomong bahasane nek kok yo Lah wong kuwi ngono. nek gak yo apa aku ngopo. Ah, iya. Kok lek guyu banget. Sing aran kuwi. Kuwi arep melu aku direwangi kuwi atur biyen tak cekel. Yo aku dijawab, Bos. Ayo nembang sik. Ya.
wali itu. Udara panas panas itu dia. Aduh. Ben anyep ben asam. Mano persahabatan iki mano. Ya. Caping Iya. Minir. Dino maneh banyu Dia luar biasa. Bawamu wis tenang. Masterpiece. Ah, kok Lho, bisa? ciri khas. Masterpiece sak ngertiku kartun nih. Oh, sebetulnya kan juga. Oh iya, Pi. One Piece ya itu ya. Wah, kayak pipis le. Ratu lihat le, tuh gimana sih? Wah, aku ini senang banget loh Pak Mas Zatur. Kalau pas senengnya apa? Ibu-ibu ini jane sesuk iki tanggal abang ya. Wah, besok apa? Tanggal abang. Apa? Oh, iya. Tapi iki kan kamu bar Idul Adha ya. Oh iya, bagus, Mestinya Bang. kan kawet isu ngasih awan ngasih Capek, sore kan capek. pasti capek ya. Betul. Tapi ibu-ibu di sini pada nonton, Ah, yuk rukun. betul. Ya ampun aku seneng banget Seneng. nonton nanti kan jam Ah, ini wis jam setengah 12. Ah iya, ibu-ibu mau rapat kesel lho, mergo saya dikorbanke untuk siji. Iya. Apa? Ya sing ya. Lu mau kecekel kok angel bule-buleane. Ya, capek dulu buka pokadan tuh. Ayo. Cek,
Iya, penak itu ada lurah pun penak. Coba entek nasi sano. Angkat kele. Ayo, kaya wong padu gimana? Ayo, cekat-cekat. Tepuk tangan Bapak Ibu untuk Mbak Mufidah. Luar biasa, Bapak diatur nafasnya. Apa artinya tepuk tangan tadi? Enggak anak aku ya. Hingga kau masih paling tenang. Ah ya alhamdulillah ya belum banget gitu loh Om Catur. Ya Om, ya. Kita Terima kasih. ya terima kasih ya. Terima kasih. Suaranya cari tenang. Jangan ada keburu bias kabeh aja.